Tidak perlu keburu-buru, dipersilakan. Tegak menghadap ke depan. Nah. Tidak perlu buru-buru Mas Ilham, tenang saja. Jangan menusu-nusu. Kesusu ki lho. Kok kirono. Kawis tingal putra pinangenten kekalih ya lumaksana tumuju madyaning sono daup. Pak Ismail, ini adalah adat budaya Jawa. Kalau bahasanya di Cipinang bertemunya kedua mempelai. Kalau bahasanya di sini panggih atau daup. Saya cedak, saya cetha, saya ngigla, malela, tinengga, garwa Nimas Ayu. Lestari. Maju lagi Mas Ilham, maju lagi. Nah, lagi. Mas Ilham maju, Pak Motar berhenti dulu sama Ibu. Mas Ilham maju. Ya, maju lagi Mas Ilham. Itu daun sirih tolong disawatkan anu apa? Dilemparkan. Dikenakan suami. Ya, lemparkan Mas. Nah, gitu. Salaman Mbak Sari. Jawat asane sing kakung. Ini tanda kesetiaan seorang istri Mas Ilham. Menjabat tanganmu dan kemudian menyembah dirimu. Itu sebuah gambaran betapa solehnya seorang istri kepada suami. Ayo Mbak Lestari sungkem karo ingkang garwa menghatur sembah. Menghatur sembah. Mas Ilham tangan kanan ya pegang kepala suami istri. Ini adalah gambaran di mana seorang istri mengaturkan sembah. Maka kewajiban Mas Ilham menerima sembahnya seorang istri. Mas Ilham lepas kakinya, tolong itu telur didak ki apa? Pokoknya tidak diinjak sampai pecah Mas, sampai pecah. Nah, sudah. Ayo Mbak Lestari sikile sing kakung diwijiki. Diwijiki iki bahasa Indonesiane apa? Dicuci. Sedih aku. Ya. 3 kali ya Mbak Lestari, kaping 3 ling miji sambaran sing kakung. Itu sebuah paralambang Mas Ilham menghilangkan semua goda, menghilangkan semua mara bahaya yang suatu saat mungkin akan datang di bahtera rumah tangga kamu. Maka pada kesempatan ini ibaratkan ketika kaki dibasuh dengan air putih. Ayo Kang Sukam, pawone ndi cepake kene. Pawone eneng apa ora? Malah do menteleng kabeh. Nah, sebentar. Mbak Lestari kene cedak karo garwane ning sisih tengen. Ane sing kiwa. Nah, sisih kiwa. Kiwane ngendi kiwa? Nah. Anu Lestari kene ning burine kene, kembar mayang ning kene, mengarep. Nah, ning burine nganten. Wong loro. Pak Motar, tunggu saja ya sama Ibu ya Pak. Ini Ananda biar melaksanakan upacara adat. Namanya anu ngubengi iki apa? Mengintari. Wah, bengeng aku. Mengelilingi dapurmu anu pawon. Pawon iki bahasa Indonesiane apa? Dapur. Ayo dapurmu. Ditoto. Nah, bentar. Yes. Cepake. Nah, sudah. Ayo Mas Ilham sama Lestari.
Ya, kowe melu karo bojomu. Mas itu silakan mengelilingi dapur. Tidak usah banyak-banyak, cukup 15 kali. Nah, ayo Mas Ilham pelan-pelan istrinya diajak mengelilingi. Pak Parti ora usah melu karo Mbak Yumarni kene. Ora usah melu. Pak ora usah melu mboke Yumarni kene. Kono karoan Pak kono kan cedhak bojone kono. Sing ngubengi den ngantene. Nah, lagi Mas Ilham terus. Nah, gini. Lestari ke sini dulu, kamu ke sebelah sini. Nah, kayunya disugokke iki apa? Dibleseke. Kayunya, kayu bakarnya dimasukkan. Kene Les, dibuka ke kepe. Sebentar Mas. Nah, dibuka. Diblusukke lagi. Belum, masih lagi Mas. Ayo berdiri lagi. Lagi ngelilingi. Baru sekali, kurang 2 kali. Nah, itu lagi terus. Ini Pak Ismail ada sebuah perlambang menunjukkan kewajiban seorang suami kepada istri. Tidak hanya cinta, tapi kewajiban mencarikan nafkah. Ya nafkah lahir juga nafkah batin. Gitu. Nyanyi lagi. Muda wong loro mosok bojomu pun muda dhewe Tri. Nah. Burung mateng, mubeng meneh selehke. Nah. Tepase mau ndi? Tepase gorene. Dah, kowe buka kekep neh sik, wis sik. Kene. Mas Ilham tolong itu apinya ditepasi apa? Ya wis pokoke ditepasi. Lagi Mas. Sudah, tutup lagi. Letakkan Mas kipasnya Mas Ilham. Ngelengi lagi, nanti terbakar ini. Aduh, sembrono. Lagi. Nah. Hati-hati. Nah. Mengapa selalu diikuti sekar mayang? Ini adalah sebuah pralamita. Mudah-mudahan kedua mempelai mendapatkan sinar swarga. Kasuwargan, kalau bahasanya Jawa swarga jati. Lagi. Nah. Buka lagi. Mas Ilham kayunya diblusukke lagi. Diblusukke iki apa? Ya wis ngono kuwi diblusukken. Nah, sudah kekepe dibuka. Tri, salehke kekepe salehke. Kekepe lagi ngisor. Nah. Salehke. Nah. Sudah, Mas Ilham itu pegang tampah, dipegang. Lestari kayu kukusannya dibuka tangan loro. Diangkat. Suntak. Ya. Balik ke kukusane. Mas Ilham pegang kipas. Nah, agak sana. Nah, silakan itu nasinya di bahasa Indonesia dieker-eker iki apa? Bahasa Indonesia dieker-eker iki apa? Diorak-arik. Nah, ditepasi. Sudah. Nah, ini sebuah perlambang Pak Ismail. Kalau punya rezeki jangan untuk diri sendiri. Bersenanglah sedekah. Bersenanglah sedekah amal, zakat dan sebagainya. Ini sebuah perlambang. Wes pawoni singkirke. Menika karigenaken juru sumbaga Sanggarias Rahayu Make Up. Ayo Kang Pardi, kene anake digendong. Kene burine. Mbak Yu ning mburi. Kene. Kepareng sinindor mawi selendang selamet. Ini temanten digendong ki ya digendong ya. Ya digendong ya. Digendong memakai selendang. Nah, ini sebuah maksud dan tujuan. Mulai hari ini kewajiban kedua orang tua merawat anak. Karena sudah mendapatkan jodoh, maka kewajibannya Ilham bertanggung jawab kepada istri. Ayo tengah kono di pundak kiwa tengen. Nah, alon-alon Kang Pardi putrane digendongke, dilungguhke ning kono. Pak Motar mengikuti di belakangnya sama ibu ya. Terus mengikuti sampai ke sana. Nah. Ini ya silakan Pak Ismail, silakan duduk kembali.
Biya jemangkah tumuju majaning sasana bale palaminan putra pinenganten ninenggake ginendong mawi sindur Nyai Selendang Slambet kanthi tinendong putra pinenganten pratandha bilih lumadening tata cara wigati dawuh pinenganten minanggih wilujeng boten wonten rubeda satunggal menapa. Terus Mas Ilham dan Lestari, begitu juga Pak Muhtar, selalu jangan jauh-jauh dengan kedua mempelai. Dumugi ingkang tinuju panjenengane Pak Pardi sarimbit Ibu Marni Nulya putra pinenganten inancep sinengkake ngaluhur pinangka raja sadina ya ratu sahari tinancep kayuning Purwa sejati tinantem jroning Badrayasa sinebut Palangkarna ya bale palaminan ya kursi pinajang. Iya Kang Pardi anake dilungguhke anake dilungguhke wong loro Kang Pardi karo Mbak Yumarni ya dilungguhke. Pak Mohtar dan Ibu silakan duduk di sebelah kiri. Bapak Ibu Pak Mohtar dan Ibu sebelah kiri. Nah ayo Kang Pardi anake dilungguhke selehna kono nah alon-alon Kang Pardi dilungguhke. Kang dilenggahipun pinanganten tata cara upacara dawuh pinanganten purna lerem suwuk wiramaning bangsa kodhok gorek. Kalajenganipun walimahan ide pandonga punar dumateng Kadang Sunardi wekdal sawetawis kula aturaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil alamin wassalatu wassalamu asrofil anbiya wa mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Konjudu patang panjenenganipun para pinisepuh sesepuh Bapak Ibu, para tamu kakung putri ingkang kawula hormati. Mliginipun keluarga besar dumateng panjenenganipun Bapak Muhtar yang dari Jakarta ugi yang kita hormati. Kawula ing mriki kinen kapurih ngeker dados niat kajatipun Bapak Pardi Ibu Marni dalah Bapak Muhtar sakala wangsa pilih wonten ing ari lenggah siang puniki panjenenganipun Bapak Pardi Ibu Marni saha Bapak Muhtar sakeluarga
ngawontenaken sedekah ingkang awujud cukul punaringkong mas kangge nyuwun dhateng Allah Taala hormat kangge merengeti muji syukur tasakur ngarspan Allah Taala kanthi rahmat nikmat ingkang tumanduk dumateng sedaya keluarga ngloberna dhateng kita sedaya kanthi sedekah ingkang awujud cukul punaringkong ingkang mas kangge nyuwun dhateng Allah Taala hormat kangge merengeti titin kawitan pungkasan masrekitan masrekilen sumrambah dinten pitu pekenan kasal cangkapipun 8 rinten kelan dahulu mugi dipun hormati Gusti Allah mangselana wijeng dhumateng keluarganipun Bapak Parti sak rinten sadalipun yanipun Bapak Parti adalah Bapak Muhtar sedekah yang awujud sekol punaringkong mas kangge nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala hormat kangge mrengeti Ibu Bapak Kuasa Nabi Adam Sitikawa ingkang dipun ambah keluarga mugi Allah pinaringana wilujeng sapunika ngatos benjingipun tebih saking sambi kula punapa-napa. Niatipun Bapak Parti sakala wangsa Bapak Muhtar ngantos sedekah ingkang awujud sekul punar kangge nyuwun dhateng Allah taala hormat kangge mrengeti Gusti panutan Kanjeng Nabi Muhammad Rasul nyekapna garwan putra sumrambah sekabat Kansa Wedya Bakar Umar Osman Ngali mugi dipun hormatipun lujeng rinten lan dalu Allah jangkung niat kajatipun Bapak Parti dalah Bapak Muhtar sak keluarga wonten ing siang puniki panjenenganipun Bapak Parti saha Bapak Muhtar sedekah ingkang awujud cukul punar mongkong mas kangge nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala hormat kangge mrengeti nggih punika Sri pinanganten sekalian ingkang peparab Bagus Dewa ingkang peparab Ilham Sadewa ingkang sampun kadhawuhaken kalan putra putri saking panjenenganipun Bapak Parti ingkang peparab Novia Lestari bilih wonten ing ari lenggah enjang siang menika dipun hijab qabulaken lan dipun dhawuhaken mugi Allah paring ridho lan mugi dados keluarga ingkang bahagia sejahtera dados keluarga ingkang selamat saklami-laminipun dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Parti sekalian Ibu Marido Lebak Muhtar ngantos sedekah ingkang awujud sekul punaringkong mas kangge nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala hormat kangge mrengeti nebihaken Pancabaya cinalana ing Rajagaya pundi papan panggenan pados pangupaya jiwa rinten kelawan dalu mugi Allah paringana raja tata Allah maringana mergo gapang mergo kasar pados pangupaya jiwa rinten kelawan dalipun niatipun Bapak Parti sekalian Bapak Muhtar sedekah ingkang awujud sekul punaringkong mas kangge nyuwun dhateng Allah taala hormat mrengeti cikal bakal ingkang mengkoni dusun Gambang mriki nyekapna Kyamong Sari bali semaipun Bapak Parti sak keluarga mugi wilujeng ing griya wijeng ingkang sadaya pun hormati Allah paring ridho wilujeng sapunika ngantos benjing tebih saking sambi kala punapa-punapa. Nyanipun Bapak Parti saha Ibu Maridalah Pak Muhtar sakulangsa sedekah ingkang awujud sekul punaringkong mas kangge nyuwun dhateng Allah Subhanahu wa taala hormat kangge mrengeti milujengi anggenipun malimahi Sri pinanganten sekalian mugi pikantuk ridho saking ngarsa dalem Allah taala lan mugi pikantuk berkahipun Kanjeng Nabi Muhammad Rasul lan mugi pikantuk berkah idi pangestu ingkang katuran wonten ing ari lenggah siang menika sedya kajatipun Bapak Parti dalah Pak Muhtar estu dipun kabul dipun jabah dening Allah taala biridhoillah li syafaati Rasulillah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatil kiram al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirina sallim radhiyallahu tabaraka ta'ala sahabati Rasulillah ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amah wa yukhafi majidah ya rabbana kal hamdu ya bagi li jalali wajhil karim ba'dimi syukrani sultanik innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima Allahumma shalli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ngalal qadhi wa tangparjibil qurab wa dhudbil hawaij wa tunallu birraghaib wa husnul khawatim min wajhil qalbil tilka ibadati kulli ma'lumilak
Allahumma salli wa sallimna ya Allah wa sallim imanana wa sallim islamana wa sallim ihsanana wa sallim dinana wa sallim qulubana wa sallim jasadina wa sallim rizqina wa sallim nafadat dini wad dunya wal akhirah. Allahumma asma bainahuma kabil khair. Allahumma alif baina kama alabta baina Adam wa ila Hawa wa alif baina Ibrahim wa Syura wa Yusuf wa Zulaikha wa alif baina kama alabta wa Musa wa Sarah wa alif baina Sayyidina Muhammadin wa asa Sayyidina Ali Nurtado. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muslimin. Allahumma inna nas'aluka syuhadan wal afiyah wad dini wad dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, afiyatan bil jasadi, wajatan fil ilmi, waratan bil rizqi, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin alaina fi syaharadil maut wa najatan minan nar wal afwan indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rzuqna ilman nafi'an wa amalan mutakabbalan, rizqan kalalan thayyiban shadiqan birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa ala diniyah al-fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.